warga Madiun niku sami budaya. Nggih. Nggih. Buktine? Buktine lho sedaya jenengan jak nembang panas-panas mlaku sami ngertos, sami saged. Heeh. Sakniki kula lho saged panas-panas mlaku kok mboten jenengan sawer 200. Kowe iki sesuk-esuk apa kurang entukmu ya semono lho. Lho tapi kan kula nggih saged panas-panas mlaku. Lek ngono sing keri dhewe Madiun Jakarta iso mak ganti alamat liya apa ora? Madiun genti ngendi ngono iso ora? Lek iso gampang tak tambahi esuk-esuk. Ayo. Lek mau genah Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka. Lek kowe apa, Jan? Jogja. Oh. Madiun Jakarta. Slendro Songo Kase Madiun. Ya, ya. Madiun Jakarta, ya ta. Janji rukun tetep merdeka. Ya, ben sapa sing ngadeg? Umi Hafifah coba kaya apa? Yo, dados. Bareng-bareng niki lagu jenengan Madiun. Dramane lento Surabaya geger fungsi ning Madiun. Madiun Jakarta rukun tetep merdeka. Nduk Umi, sampean men percaya lamun to piyai Madiun ki piyai sing budaya, piyai sing nyeni. Nggih. Saiki Bapak Ibu ingkang lenggah sing apal. Nggo Pak Bu nembang panas-panas mlaku niki nggih. Sing apal nembang sareng, sing apal tur kersa nembang kula dongake rejekine saya tambah akeh. Amin. Dibantu karo sinden-sinden nek kono wis lancar awake dhewe saya lirih ngono ya. Yo. Panas-panas mlaku. 1 2 3 yo. Panas-panas mlaku. Orang gowo payu. Jos. Luar biasa, tepuk tangan untuk Bapak Ibu sedaya. Wah. Sik kene kurang banter kene. Sik kene niki lagu jenengan lho iki. Ki yo donga Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka. Yo mriki bareng 1 2 3 panas. Sareng Bu, ayo. Heeh. Ya. Janji rukun elok tenan. Sik ngene menawi wonten salah setunggal ibu-ibu kersa minggah mriki nembang niki ijen kula sangoni 200.000. Ayo. Apa? Ayo. Ibu-ibu. Ayo. Salah siji sik. Alah, ndang ngacung ketok melek butuhmu akeh lho, Bu. Ayo iki, ya iki. Kuwi Om. Bu saged mboten. Ngati-ati Bu, ampun kesusu. Ayo. Aja keburu nafsu, malah glundung, malah tombok engko. Awas Bu.
Gocek Waduh. Mriki, minggah mriki. Minggah, nggih. Nggih. Cang si mik sik. Nggih. Assalamualaikum, Bu. Miki pun dipun caketaken. Mik niku nggih caketaken tutuk nggih. Ampun ado-ado. Jenengan pun sepo ketoke karo mik kok wis gila modele. Asmanipun sinten, Bu? Bu Kamijah. Bu? Bu Kamijah. Bu Kamijah. Nggih. Kamijah, nggih. Daleme pundi? Kula Tiron Nglames. Tiron Nglames. Nggih. Nggih. Tasih kagungan garwa? Tasik. Nggih. Putra pinten? Kalih. Kok Tiron Nglames iki tebih to keng mriki? Nggih. Kok nganti keroyo-royo dugi mriki niku sebabe napa? Kula nggih. Heh? Kosik to, Pak, kosik. Tak takoni iki bujah iki kok pripun? Kula nggih remen seni ngoten iki. Remen seni. Enten Pak Cahyo kula nggih. Rawuh. Wah, rawuh, nggih. Ngrawuhi nggih. Nggih. Wah, nggih. Sing disenengi saking Pak Cahyo napanipun, Bu? Napa, Bu? Ganteng. Ganteng nggih Ganteng. Kuwi lho buke suruh ngokno aku lumayan yo an. Kulo ning omah kok getaki ae. Ya. Nggih. Bu, ngapunten, Bu. Jenengan niku lho Bu kok tetek men ngomong bojoku ganteng. Mong nek bojone ning kene lho, Bu. Wong fakta nggih, Bu nggih. Nggih, mboten napa. Putrane pinten wau, Bu? Kalih. Sing bajeng? Bajeng pun mama. Pun mama tegese pun mboten nyuwun ragan jenengan. Mboten. Sing nomor loro? Tesik bujangan. Bujangan. Nggih. Kakung napa putri? Jaler. Jaler, biasanya bisa nyambut gawe dhewe to niku? Ampun. Sampun, jenengan diupeni kalih garwane jenengan. Berarti rene ra butuh dhuwit berarti. Bojone ning griya. Nggih. Nggo, ayo sani nembang riyin mangke, ya. Nggih. Panas mlaku orang gawe payung sandale diseret dlamane mlendung Surabaya keker musine Madiun Jakarta janji rukun tetap merdeka. Apal tenan lho. Ora mandeg blas lho, apal jenengan Bu. Nggih, kula dongaaken jenengan panjang yuswa. Amin. Jenengan donga kalih dhuwit milih ndi? Mriki lek ngoten saliman kalih Pak Dalang riyen lek ngoten. Nggih. Salaman mriki nggih. Yuswa pinten? Pun lahiran swidak gangsa. Tidak gangsa. Niki mangculke to kok banget dicekel terus. Niki Tondo Trisno nggih. Tondo Trisno kagem panjenengan. Nggih. Benjing mirsani melih teng Sakti TV nggih. Nggih, matur nuwun. Mbah nuwun nggih. Luar biasa lho ngono kuwi. Ayo. Engko lek gara-gara enek sing wani nembang neh ganti Mbah Kakung, engko tak caosi neh. Ning gara-gara engko. Ayo nggih. Wah, nggih, matur nuwun, Bu. Wah, munggah panggung kok. Ayo. Sandale ya Neckerman kok ayo. Ayo. Piye ngono ki, piye? Ya ngono. Nggih, saya sanget nggih, Pak. Ternyata warga Madiun niku sami budaya. Nggih. Nggih. Buktine? Buktine lho sedaya jenengan jak nembang panas-panas mlaku sami ngertos, sami saged. Heeh. Sakniki kula lho saged panas-panas mlaku kok mboten jenengan sawer 200. Kowe iki sesuk-esuk apa kurang entukmu ya wis semono lho. Lho tapi kan kula nggih saged panas-panas mlaku. Lek ngono sing keri dhewe, Madiun Jakarta iso mak ganti alamat liya apa ora? Madiun genti-ngendi ngono iso ora? Lek iso gampang tak tambahi esuk-esuk. Ayo. Lek mau genah Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka. Lek kowe apa, Njal? Jogja. Oh. Madiun Jakarta. Ya liyane Jakarta. Liyane Jakarta. Heeh. Ya lho dibocori ya lho Madiun Ponorogo lho. Ayo. Wah. Madiun Ponorogo janji rukun tetep santosa, gampang ngono kok ya.
Yen ora nyontoh karo Pak Hari Wuryanto iki lho. Pripun? Madiun Ciamis janji rukun tetep harmonis. Lho, tepuk tangan to Pak Hari Wur. Ya ngono kuwi. Kowe Madiun ngendi? Ayo, aja mong gudhe lho kowe. Mboten. Ngendi? Ya. Madiun. Guyangan. Ngendi? Madiun. Ngendi? Kedap. Madiun. Madiun Semarang janji rukun. Janji rukun semua senang loh. Oh iya. Loh, betul. Heeh, ning kowe mundak-mandek kok marahi ora. Madiun Semarang janji rukun semua jadi senang. Kurang apik kuwi. Napa? Madiun Semarang pengen rukun nanggap wayang. Lho, ngono kuwi. Ayo, saiki ngene sampean bawa pangkur caping gunung, ya toh. Nggih. Engko nggen langgame jenengan karo Pak Hariwur tak aturane mrene ning sampean bawa sik. Nggih. Mergo Pak Hariwur mesti anggere paring dawuh lumantar YouTube mesti ngersake ya kuwi caping gunung elingo dek zaman berjuang. Nggih. Sampeyan bawa Pak sik. Hariwur siap-siap nggih, Pak. Siap-siap ngopo? Mboten siap-siap mengki kan badhe anu to, badhe minggah ngoten lho. Oh, iya. Mesti nembang. Teratap ya aku. Yo ben gayeng dijenglengke Umi Hafifah ya. Ya, Dek. Saben bengi nyawa timbangane turu sore. Wah, mak teratap aku. Iki bocah to iki, Pak. Wah, asem iki kaget aku le, tak kira penampakan nih. Wah, bocah iki ketok mripate tok ge ireng e cahe. Kaget aku ya. Ya le, ya wis, ndelok wayang ya le. Nggih. Nah. Wah, mak jelek e. Tak kira arep nyolong lato-latoku e. Salah. Ayo. Ya nduk ayo. Yen memajang amung karo janur kuning janur Terus, yo. kembang wae weton gunung Hop, sing dosa aku sing klera aku tak njaluk ngapura sik aku. Pokoke maaf 1000 maaf ya, Mbak. Aku tenan aku ora sengaja ora jarak tenan. Aku njaluk ngapura aku sing dosa. Ora kok njur aku nyepelekne jenengan pawawan. Nanti malam saya ikut Pak Cahyo. Aku meninggal to mo. Asline iya asline. Maaf ya, Mbak ya. Wis aku kok hukum apa gelem. Lek perlu kok perkosa ora masalah. Tenan aku. Pokoke maaf ya. Maaf. Aduh ngene iki jan aku iso kaya ngono to. Ayo. Bukesi marahi ngono lho. Ora kudune lek bintang tamu sing ngurusi sampean. Aku malah kleru-kleru ngene lho. Nyuwun sewu Pak Dalang. Ngopo? Biasane kan sing ngurusi lek bintang tamu ki ya aku. Ning kok khusus Elisa kok sampean dhewe enek apa sih sebenarnya? Lah iya aku akhirnya terus lali ngene iki lho. Lah ya kuwi marahi. Ayo wis ben pinarak sik mesake kuwi. Menggah-menggah sikan ayo. Wah jan. Ben ditutupne sik caping gununge sik. Ayo
ben nata rasa dhisik karo nata pikir Mbak Elisa. Wis bar iki aku dipidana apa ae gelem. Ayo, Ya, Om. Jane mau bengi lak awake dhewe ning Darmareja. Ya, karo Kang Rajamala wis dilekne. Mosok hari koperasi ora nek bintang tamune. Aku ya njawab ora enek. Medyane senengane klasik aku wis ngono. Bae aku sing luput. Ha iya. Wis muga-muga ora prengat-prengut. Ngajan weh. Tulisan ning jaba iki mari ya Elsa dudu Elisa iki lho. Ha iya. Elsa iki lak ya mobil to. Ha iya, sing biasane ditumpaki to. Ha iya, ngono kuwi. Pokoke maaf, beribu maaf. Ha iya, Ya Nduk Umi, ya. Oh, saka Mbak Lia, parian sih Mbak Lia. Monggo tentang Hari Koperasi boleh, tentang KUD Tani Jaya boleh, ngrenggo Piyai Sawan juga boleh. Bebas. Ya, Mbak. Beli pepaya. Beli pepaya. Pepaya dicampur es. Kuwi rasane piye kuwi engko? Seger ta. Oh, seger iya, cocok karo hawane. Terus KUD Tani Jaya. Semoga tambah sukses. Kela. Allahumma amin. Lanjut. Ayo, iki mau sing arep mbanjeli Mbak Elisa ya iki. Mangkele Mbak Elisa mboten dugi wakile kula. Ayo. Kan Elisa dan kawan-kawan. Lah, iya. Saya kan kawannya. Iya. DKKI dudu dan kawan-kawan ya Dik ngawut ae. Lah iya. Ngono. Ayo mosok Elisa dan ketek-ketek ora. Ayo Mbak Tuti, ayo. Jengking. Dalah. Mengkirian toh Pak Yoyo. Piye Mbak Tuti? Dengarkan dulu, jangan berpikiran yang negatif. Ayo. Jengking. Terus Karo mekangkang. horor iki ora. Enggak Pak Yoyo, dengarkan dulu, saya tuh selalu punya inisiatif untuk menuju positif. Waduh. Teater, harus banjeli Elisa Rasida loh. Ayo. Terus piye terus e? Jengking karo mekangkang, timbang padha mbeling, monggo sedaya mirsani wayang. Ya. Allahumma amin. Matur nuwun untuk Yuyu Kangkang. Ayo. Ayo istriku, ayo. Bar iki pokoke bintang tamu rusana dhewe Bu, aku arep melu-melu. Enggak lali neh. Ayo. Kapokmu kapan? Ayo. Ayo Bu, ayo. Ana jamur neng pinggir sumur, nderek Pak Hariwur, Kabupaten Madiun semakin makmur. Allahumma amin. Sik melih ibu-ibu nggih Bu nggih. Allahumma amin. Sindene men meneng jenengan. 1 2 3. Kaya ngono kuwi, ngono lho. Ayo apik. Jane apa Mbak Elisa ra teko diwakili ibu-ibu wis dadi ya. Dadi guyon ora. Sip Bu, sip. Ayo. Terus Mbak Winong Nawangse, yo.
Ayo ayo. Mbak Elisa. Mbak Elisa. Diwayuh Pak Cahyo. Hei. Yoga. Kita pada setuju kabeh ya. Rumangsamu aja aneh-aneh to, nong. Bener. Ucapan adalah doa. Mulai nganti kelakon tenang rumah sama aku rasa seneng mau piye. Malah ora. Ning iki lho jawaban iki lho. Ayo jawaban iki lho mesti apik kok. Lho. Koperasi Tani UK apa? UKDW ayo kowe. Baleni sik. Wong arep ora ayo. Malah koperasi UK ora ayo. Kene lembut kuwi ora ayo. Ayo. Mbak Elisa ndang. Mbak Elisa, Diwayuh Pak Cahyo. Koperasi Tania Jaya. Iki malah Pak Karno Tania Jaya iki maksudmu ora? Oh, Tani Jaya ya. Jaya. Oh ya. Oh KUD. Ya, diulangi. Berat iki saiki. Jane ya ayu, suarane apik ning pekok. Maaf. Tak baleni meneh, Mbak Elisa. Aku sing ra penak iki lho, bulan baleni lho. Terus Diwayuh Pak Cahyo. KUD Tani Jaya. Mugi tambah bagya mulya. ayo Bu. Allah. Elok. Lintang. Ayo, iki mesti bocah iki agamis kok cah iki ya. Ayo. Kula mboten neko-neko, Pak. Wah, ya kudu ngono. Ayo, nganti neko-neko Mas Larso ndak nesu. Mas Larso. Ora. Ayo. Rekae bocah WA nembung ya, Pak, mesak. Heeh. Ya, Tang. Dolanan Tamiya karo Mas Larso. Lah. Heeh. KUD Tani Jaya. Mugi sukses saklaminya. Nggih. Yo, Allahumma Amin. oh, nggih. Larso meni malingang. Ayo. Awakmu. Ayo. Iki lho, rungokne. Disemayani. Semayani ya. Kok mundur. Waduh, rusakne ayo. Iya. Mugi sedaya para petani tandurane subur makmur. Ya. Allahumma Amin. apik. Yo, terus aku. Ayo. Panas udan aling-aling caping gunung. Satim. Hoi. Latihan wadon sareta Swara suling Nuwun sewu ingkang winantu ing pakurmatan pepundhen kula Bapa Hariwur. Kula nyuwun kanthi sanget mewakili warga masyarakat Sawahan Madiun mriki mboten ketang namung sak gebiaran monggo
tindak dhateng pepanggungan paring dawuh lan ugi nyekar sesarengan caping gunung wonten ing pepanggungan mriki. Ya. Monggo Bapak, para masyarakat nyuwun tepuk tangan untuk Pak Hariwur. Monggo Pak Hariwur. Monggo mriki kula entosi. Penontone wis ngenteni Pak Hariwur katuran mriki. Pak Hariwur matur nuwun. Ayo. Nggih lho piyai adem kaya ngene iki. Ayo nggih. Nggih. Sungkem kula, Pak. Nggih, sami-sami. Nggih. Monggo. Niki langsung mawon soalnya pun apal. Pun apal sedaya nggih. Sing penting guyub rukun ngaten nggih. Amin. Selamat ulang tahun Hari Koperasi yang ke-77. Mudah-mudahan koperasi maju Indonesia Mas. Ngaten nggih. Amin ya rabbal alamin. Benjang ulang tahun Arta Kencana menika Oktober, lokasinipun wonten pundi rencana, Pak? Kosek to ana mobil butuh kok ya diguyu lho. Dateng wilayah Kecamatan Wonoasri, Bang. Wonoasri nggih. Dadi wonten kantor pusat mriku wilayah mriku. Nggih, insyaallah. Nggih. Oktober nggih, Pak nggih. Nggih. Nah, aman. Tetap sehat selalu, amanah dan barokah Pak Hariwur. Nggih. Nggih. Caping gunung. Nana. Ya. Dek zaman berjuang njur kalingan anak lanang biyen tak openi saiki ana jarene wis menang katurutan sing digadhang yen nate janji saiki ana jarene wis menang jago yen mendung tak turuti caping gunung. Pak Hariwur sing dipenggalih ki akeh. Kersa ngapalke caping gunung wis pira-pira. Ayo nggih. Mboten napa-napa, Pak, nggih. Lek sing salah jenengan ra masalah, nek sinden sing salah ya potong tenan. Nggih. Guyon, Pak, guyon nggih, nggih. Soker bisa nyawa gunung desa hati rejo. Nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Pak Hariwur. Luar biasa, menyatu dengan budaya. Nggih. Nggih. Napa kok repot-repot, Pak? Matur suwun, Pak. Sembah nuwun Pak Hariwur. Wes lemah teles. Nggih. Mugi-mugi tambah barokah dan Cair-cair. Matur suwun. Sembah nuwun. Ayo, sepenting tetap sehat lan ugi tansah pinaringan sabar lan kawicaksanan. Tenan. Wis arep golek sing kaya apa to, Nduk? Nduk wis tentrem rahayu kaya ngene kok. Ayo.
Muga-muga kita bisa melampaui dunia akhirat tak temu bilahi. Muga-muga kita bisa melampaui dunia akhirat tak temu Alhamdulillah tenan. Wis arep golek sing kaya apa to, Nduk? Nduk wis tentrem rahayu kaya ngene kok. Ha iya. Yo, pun mari kesel, Mbak. Aman? Aman, oke. Oke, para pirsawan yang budiman. Selanjutkan kita tampilnya. Ayo. Mbak Elisa Urcarus Alaso. Wah, iki coba kaya apa? Yo, dikurmati bareng-bareng tukung-tukung dados. Yo. Alhamdulillah. Selamat malam Sugeng Dalu, Macange Yulimbo, ingkang kula tresnani. Aduh. Ah, jan mati kutu aku wisan ayo. Ndi kutune mbok tak jupuke kene. Aja. Nggih kukur-kukuran kok malah ora nggih. Bidalke ngayogja jam pinten king dalem? Wow, sekitar jam 7 karena ada infonya sekitar jam 6 tadi. Nggih. Pak Yoyo kan masih belum jelas tadi. Iya. Jadi jam 6 Mbak ternyata panjenengan betul bintang tamunya. Waduh, aku wis arep ning mall. Yen neng mall sampean malah kelangan duwe, lek rene malah entuk duwe, Mbak. Lho, ngono kuwi. Loh, kula niku kan sesuai dengan asas koperasi, asas kekeluargaan. Betul. Ya, dadi sing penting ki ya aku seneng karena ya di sini bukan kok saling menyalahkan satu sama lain, tapi iki dinggo ngrumaketake antarane nggih panjenengan kula Bu Kesi ini adalah kesempatan untuk kita bisa kolaborasi bersama. Jadi Alhamdulillah. kesempatan kudu tetep mangkat Mangkat, ngaten. iya. Mongko kula bingung tenan lho jam 12 Pak Cahyo. Piye, Mangken dalu kula niku napa tumut panjenengan napa mboten nggih kula WA ngaten. Heeh. Oh kula mboten ngejopin jenengan Mbak. Waduh langsung sakit hati, langsung seragamku tak guak kabeh rasida wis koperku tak guak aku lunga aku. Heeh. Sekarang nggih ngaten niku Bu, Pak Cahyo niku nek pun wonten sik enggal melih ngaten nggih sik nomor kalih niku dipun lupakan ngaten lho. Biasane ngaten nek nomor 1 ya kudu kelingan mergane sing pisanan ketemu ya kuwi. Terus nek nomor 2 ya pas lagi arep ngentukke wae piye carane ngono to nek sik nomor 2. Tapi nek wis entuk sing nomor 3 niku sik nomor 2 sik paling mesakake. Lah niku lho sing masalah. Mboten Mbak. Jenengan niku tetep yang baru dan yang terbaru. Ngoten niku. Masa sih? Nggih. Lah jare Silpi. Ora tetep sampean karo Bu Kesi. Wis komplit cara gamelan iki Bu Kesi iki slendro peloke sampean ngono lho. Wis komplit ngono kuwi. Ora ngarah liya-liyane. Ya. Sik Mbak, mau to? Akhire bar kuwi lak jenengan ra sida mangkat. Apan mau? Kula kan juga nanjihkan ke Bu Kesi. Bu Kesi, apa saya dijawab sama Pak Cahyo karena saya mencatat itu Januari, tulisannya Pak Cahyo wonten Madiun. Januari yang lalu. Yang lalu. Dadi wis job suwi banget. Dadi ana job mlebu 5. Kuwi tak tolak kabeh. Kula nderek Pak Cahyo. Kono njaluk job. Kula nderek Pak Cahyo ngapunten nggih. Kono njaluk job ngapunten kula nderek Pak Cahyo. Tekan kene Pak Cahyo. Kula nderek jenengan. Ndak modar aku langsung glundong aku. Wah ya ampun rasane kok ditampar aku.
Lah ya mulane aku lek wis njaluk ngapura wis minta maaf to, Mbak. Delalah aku mau iki maca WA-ne sampean. Nalika WA aku tak lebokne WA-mu mau. Kuwi iki anu, aku iki pas tangi turu. Dadi antara sadar dan tidak iki kenapa ini Elisa iki kok ngomongne Januari, tak kira Januari tahun ngarep, aku tadi bingung. Kula niku kan kenilii sik riyen chatnya, Pak tolong dicek chat kita waktu Januari. Oh, chat saya sama kamu yang dulu-dulu udah saya hapus. Saya aku tabak ngono. Mbak sumpah. Hatiku geloro-loro sih. Mbak yakin ya, asline aku ora menghapus chatku karo chatmu. Tenane. Sing menghapus Bukesi lho, Mas. Yo. Mboten iki namung gojekan kemawon. Terus mau to tak telepon mau bar magrib. Terus piye jenengan wae tak telepon mau? Ya itu, tadi saya habis ya udah nggak apa-apa. Saya besok karena ke Ponorogo jadi nggak apa-apa aku pijet langsung pijet bar pijet aku arep ning mall ngono to, arep healing ngono. Terus kok entuk telepon, waduh lagi koperku barang isih ketinggalan. Ya wes aku langsung ambil dan segala macam aku dandan ning dalan ngono ya. Karo jalan. Nggih, terima kasih lho Mbak. Artinya saya masih diselamatkan oleh Allah. Upamane ya, jenengan tak job enggak bisa saya sudah ikut dalang ini. Otomatis lak bengi iki renek bintang tamune. Itu adalah kesalahan besar di bidang manajemen saya. Kesalahan besar di bidang manajemen saya. Karena Tuhan masih cinta terhadap saya, maka malam ini kita masih dipertemukan di sawan. Kula nggih mboten namung Tuhan sik tresno kalian panjenengan kula nggih tresno. Ya harus ngono. Nggih Kang Baku niki saged sowan mriki wonten sawahan matur sembah nuwun lan luar biasa ini ulang tahun koperasi ingkang kaping 7. 77 kok 7 piye ora. 7. Nggih. Saiki belajar basa Jawa sing apik, Mbak. Ayo jajal sampean ngucapke selamat sukses kagem Tani Jaya. Ayo njal. Kagulon ngaturaken selamat sukses katur. Kaude Tani Jaya Jaya Jaya. Hoho. Iki ayu-ayu koclok iki. Aku ketularan Dewi Persik. Ayo. Persik. Moga-moga nggih menika di sela-sela ada banyaknya media digital ya untuk kita punya e-commerce dan segala macam iso golek ono pay letter dan segala macam ini untuk petani teman-teman yang ada masyarakat desa isih mempertahankan koperasi unit desa lah kuwi poin plus mergane ngopo nek koperasi kuwi iso nyangkuyung satu sama lain mergane kuwi asase kekeluargaan. Dadi nek misale arep nyambut gawe indilalah modalnya kurang lah kuwi iso diewangi karo koperasi. Nek misale arep golek modal utawa golek alat utawa ubor rampil liyane dilalah ra ono duwite iso direwangi koperasi. Neng koperasi kuwi sakjane kan duweke anggota kuwi kabeh. Dadi sing ngewangi ya dari kita oleh kita untuk kita kuwi ya koperasi kuwi. Luar biasa. Tepuk tangan untuk Mbak Elisa. Cerdas tenan lho. Aku mbiyen mantan yo melu koperasi terus sing tak enteni mung siji. Apa? SHU. Iya. Oh, sisa hasil usaha. Heeh, padha aku ya ngono. Nggih, luar biasa untuk yang masih mempertahankan. Pokoknya dinggo membangkitkan perekonomian masyarakat desa secara bersama-sama nganggo koperasi. Nggih, sip, luar biasa. Alon-alon ya Mbak karo nembang. Nggih. Menika wonten Nawala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Pak Cahyo. Ing wekdal dalu niki kula nyuwun gending pepiling kalian podang kuning. Gending menika kula aturaken dumateng para pamirsa ing wekdal dalu niki. Semoga Pak Cahyo Kuntadi dipun paringi sehat, banyak rezeki, krumadang karajaya selamanya. Amin. Dari Pak Harsono saking Dukuh Benguk. Nggih Pak, leres. Dukuh Benguk, Desa Labean. Cabean to? Kula wau muni pripun? Labean. Labean niku salah, sing bener cabean. Cabean komunitas nggih. Persatuan Penyandang Cacat. Wah nggih. Pak Arsono, wassalam. Nggih. Siap matur nuwun. Nggih. Udang kuning ya, Pak? Siap, udang kuning.
Nggih, coba kaya apa? Karo kita mbok kangen. Nggih, enggak. Mbak Elisa Orcarus Alaso yang insya Allah tidak lama lagi beliau akan menghabiskan masa lajangnya menikah dengan pria yang dicintai. Amin. Pengestune, Pak. Sapa tuh? Pun duwe niku calon, Pak. Nggih. Ngaten niki lek butuh hiburan mawon nggih, gojek mawon. Nan. Nadyan wujud temong peksi Ampun kesupen Mbak, calone tanggal 30 Desember awake dhewe duet neh. 30 Desember. Nggih, Wis fix positif apa ora? Pun DP kok ya Ora positif. sida iki abot lho, kuwi mayang lho, ora mung bintang tamu lho, engko Iya. ora Mbak Raksida. Sida lek kuwi asli Tenin lho. sida. Heeh, tenang. Iya, Ayo. oke. Nggih. Ngono. lek isi podang jenar ibu bunga hengatiku nyanding bisa dadi tombo Nggih. Dilanjutkan lagu Podang Kuning. Ini adalah doa terbaik untuk KUD Tani Jaya. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga KUD Tani Jaya bisa terbang tinggi menuju zaman keemasan bersama Pak Hariwur. Mbak Elisa, yo Podang Kuning dados. esuk awan ning omah wis ora rasa kaluyuran anggoleki sing tak sayang mung miterang jenengku orang rasa esuk awan nganti wengi
Daryono, Kletorjo, Sugeng Larasan. Ugi Bapak Kepala Desa se-Kecamatan Bawan. Biasa. Mbak tanggapan rodok geragapan ning tetep semangat luar biasa jenengan. Tetep on terus. Tegese jenengan iki piyai profesional ya ngono kuwi. Profesional. Profesional. Ya itu, ya sak iso-isone. Yang penting itu tuh kita bisa membuat energi positif. Dadi iso nularke ning masyarakat. Wong ya masyarakat iki direwangi teko royo-royo adoh kono doh kene direwangi tumplek-blek sak okewu. Sik. Sampean kleru. Tumplek-blek. Iya, maksudnya sak kata hediang menika tumplek-blek kata sanget nggih. Lah niku kan mereka di sini untuk melihat nonton ya nonton tuntunan sak tontonane. Jadi ya sebaik mungkin apa sing dikarepke iso diberikan kan ngono. Luar biasa, elok tenan. Sing jenenge wayang jaman saiki seperti yang saya sampaikan di TikTok. Apa? 3L. Apa Mas? Itu? Lagon, lucon, lakon kudu kecekel. Amin. Oke, yo rerakit mbacukne gelar cerita.
Rido mawur mangawur-awur wurahan tengarane ngajurit gong maguru gongso tetek kaya butula war pendriting turanggesti miyang dwaja kang ketitir rekata ingkang dwaja dwaja lelayu sabit ing panengah Pandhawa kowe mesti sing jeneng Janaka dasar para nyata iki prajurit saka ngendi mburi saka negaring Tunggul Malaya kesete sesembahanku Prabu Dewasrani jenengku Tumenggung Kumandang Garba bakal aku nampa ganjaran gedhe kanugrahan ingkang gedhe lamun to bisa mocok lawan janggamu apa sing dadi dosa lan keluputane Janaka mbuh raidhep sing bakuri palungguhan iki maju bakal ndak srimpung sikil mlak bondo tangan lak tugel gulumu yen pancen ngajab perkara kelawan Dananjaya Maragagi maju para ngarsa kelakon ana prajurit tanggo gateng sirahe wah ing kene dalan patimu Hey!
Mundur. Hoi. Ah. Oh. Ah. Oh. Lo. Ah. Ah. Hut. Wah. Weh. Wah. Awas, ah, pa, oh, yeah, wah. Yan sopoi. Petruk kantong bolong. Ayo maju para ngarsa. Suwek sakmu entek sangumu. Parat hilang nyawamu. Maju. Hat. Loh. Lelengi. Oh. Oh. Awas. Oh, ah. Lihat. Wah. Oh. Ah. Oh. Hai. Oh. Tanda awas. Wah. Hey! Hut! Ah! Red! Wah! Wah! Hey! Hey! What the hell? Ah! Hut! Hai! Hat! Awas! Oh! Iya! Bayar! Ah! Hei! Weh, hat, oh, tanda, wut, awas kong. Wah! Sopo? Iki Bagong. Yen kowe mungsuh karo aku, ora bakal kowe menang. Yen aku ngene iki wis ra iso dijatuhke. Lek wis tanding ngene iki tur dasare bener. Aku wis ra iso didebat mergo Bagong iki dekengane nye pokoke. Parat. Hilang nyawamu. Ayo. Dengok sing dadi kuwanda. Maju apa ora ngarsa, kelakon mati dening kowe aku. Piye? Maju apa ora ngarsa, kelakon mati dening kowe aku. Walik mati dening aku kowe, kuwi sing bener. Pancen tak walik. Tak niati perang arep bunuh diri. Kok ngono? Iya, tinimbang ning omah ya dioyak-oyak kredit. Bongko mbok wis. Mati tenan, ayo. Oh, ora iso. Oh. Ayo nyekel ndasku. Iso nyekel ndasku kok sembah kowe. Angele sepiro? Ora iso. Apa angel to? Nyekel aku angel to? Penak nyekel sinden to? Ya ayo.
Awas. Ho, ho, ha, ho. Iya. Mat. Kandasmu. Preman dongkok dijarak ora. Ho, ho. Hut. Wit. Hat. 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 Nyak. Hei. Nyak. Hei. Nyak. Hei. Hei. Bongko. Edan ampuh tenan we. Ampuh apa? Oh, ha. Oh, ha. Awas. Yo, tibani Gear RE King mati we.